Allah paring pitedah, paring petunjuk, paring hidayah dumateng kita sedaya sehingga kita saged beriman dan berislam lumantaran dakwahipun para alim, para ulama kala wau. Jamaah rahimakumullah. Wonten ing wekdal-wekdal menika kita sedaya tentu nembe ngraosaken setunggalipun peristiwa ingkang mbok pilih saderengipun dereng pernah kedadosan wonten ing zaman hidup utawi zaman gesang kita wiwit alit rumiyin. Awit para jamaah sami informasi ingkang kula tampi bilih wabah utawi pandemi corona menika dados pandemi ingkang tingkat sebaranipun menika terluas lan tercepat dalam perhitungan sejarah manusia modern. Tegesipun para jamaah sami panci rumiyin sampun wonten wabah-wabah sanesipun. Dados wonten Ebola, wonten flu burung utawi SARS, wonten ugi MERS ingkang rumiyin nalikanipun para jamaah haji menika terserang, korbanipun ugi kathah. Ananging ingkang bentenaken nggih menika tingkat persebaranipun utawi luasan wilayah ingkang ngantos saat menika hampir seluruh muka bumi menika wonten sebaran utawi wonten penderitanipun, wonten penyakit menika sampun nyebar hampir seluruh negara wonten ing bumi menika. Lan kita sedaya mangertosi bilih Indonesia ingkang dipun umumaken awit tanggal 2 Maret kala wingi ngantos dumugi wekdal menika ugi grafikipun menika meningkat kanthi cepet sanget. Wallahu alam kita mboten mangertos grafik menika napa nedahaken kondisi saknyatanipun napa mboten, soalipun ngeten para jamaah sami. Menawi penyakit menika ngertosipun kan lewat tes. Lah persoalanipun sing dites niku tesih sekedhik. Tegesipun boten kathah tiyang ingkang sampun dites. Mila para jamaah sami kala wingi wonten setunggalipun tulisan ingkang kula sitir enjang menika mekaten. Ingkang dados tema kita enjang menika kula pendhetaken saking kitab fikih sunnah tentang beberapa poin, beberapa hal berkait dengan wabah. Saking tulisan kala wau nyebataken pertama nggih menika jumlah tiyang ingkang menderita menika angka resminipun panci wonten. Mungkin para jamaah sami bahkan menghitung tiap hari. Sak menika mungkin di kisaran 400-an ingkang positif. Lajeng jumlah ingkang saking 400 kala wau ingkang meninggal ten Indonesia, kula dereng ngertos data terakhir kala wingi sonten, tapi sampun sekitar kita damel mawon 40-an kala wingi terakhir kan 39 lah sakniki dereng ngertos. Niki namine data niku kan sesimpang siur. Tulisan ahli kala wau nyebataken ngeten. Rata-rata tingkat kematian akibat virus corona menika disepakati para ahli niki naminipun rata-rata niku nggih saged luput. Niku antara 2 sampai 3%. Lah kok Indonesia niki rada aneh. Bahkan sampai 8 sampai 9%. Terus tingkatnya Indonesia niku kok dhuwur men.
Padahal di negara-negara lain itu 2-3% kemawon. Nah, ahli kala wau nyobataken niki mungkin secara rumus jane ora kleru. Cuman secara praktek kleru. Maksudnya praktek ngeten. Nek secara rumus panci ya 2-3%. Insyaallah tingkate niku. Tapi Indonesia niku sing dites nembe sekedhik. Terus justru niki sing menyebabkan kita niku kedah waspada. Asline penderitane mungkin mboten 400, asline lho. Mungkin nggih kantun dipun kalikan nek 2-3% niku wong 40 berarti berapa 100%. Niki pendapat ahli. Mila para jamaah sami berkait dengan menika kita perlu hati-hati, kita perlu waspada, kita perlu nyikapi kados dene pripun rumiyin Rasulullah para sahabat nyikapi soal wabah. Soalipun di saat-saat menika kathah ingkang pendapat-pendapat berseliweran. Contohnya pendapat ingkang kaum-kaum dipun wastani Jabariyah, tiyang ingkang diwastani Neo Jabariyah. Lho pati urip lho sing gawe Gusti Allah. Bener, kalimat niki bener. Terus lho ngopo dhewe dadak wedi karo penyakit, karo corona. Nah niki mulai sombonge ketok. Nggih. Ngopo dadak wedi karo penyakit, karo corona. Lah wong corona ku ya makhluke Gusti Allah. Lho kalimat niki secara dihitung logika nggih corona kabeh makhluke Gusti Allah. Nggih, bener napa mboten? Nggih bener. Tapi kula tak tanglet ngeten. Singa kalih macan niku makhluke Gusti Allah napa mboten? Makhluke Gusti Allah. Jenengan dikandang karo singa karo macan gelem napa mboten? Tak ngertos tiang pundi sing gelem sak kandang karo singa apa karo macan. Nah, mila ampun sembarangan ngucapaken kalimat ngopo dadak wedi karo corona. Corona makhluke Gusti Allah. Lah, singa kali macan niku ya makhluke Gusti Allah. Ning kula tak ngertos sinten tiyange sing gelem dikandang bareng karo singa napa kalih macan. Nah, mila kita kedah ampun ngedalaken kesombongan kita seolah-olah ora wedi karo penyakit menika. Padahal batine mungkin yo wah jane yo wedi ngoten. Mila monggo kita tawadhu kemawon. Kita mboten lajeng ngungkapaken kalimat-kalimat ingkang tundhonipun malah justru niku nalisir saking napa ingkang dipun perintahaken Allah lan Rasulipun. Pertama ngeten, kula pendhetaken king fikih sunah. Niki. Bab tentang sakit. Larangan bercampur antara orang yang sakit dengan orang yang sehat. Niki kasebat wonten kitab fikih sunnah halamanipun 712. Barang siapa yang ditimpa penyakit menular, ia boleh dilarang. Nah, yang berhak melarang niki tentu pemerintah atau pihak yang berwenang. Ia boleh dilarang bercampur atau tinggal bersama dengan orang-orang yang sehat. Jadi dilarang. Sing sakit mengisolasi diri. Niku nek sing sadar, nek ora gelem sadar, yo terpaksa dikurung. Karena nembe sakit. Dan sakit niku sejatusnya bukan aib. Kados corona menika niki benten kali sakit sing memalukan misalnya kados AIDS. Waktu sipilis, raja singa, niku rak wong nek kena penyakit niku rumangsa isin. Lah, aku kok iso kena penyakit iki kok ngendi misalnya. Nopo ming karena ketularan alat-alat medis, nopo karena memang melakukan tumindak ingkang berzina lajeng ketular penyakit kala. Nah, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam nanti bersabda mekaten niki penting sangat dumateng kita. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuridanna mufridun ala musiha
ala musihi. Tidak boleh dicampur antara orang yang sakit dengan orang yang sehat. Niki sabdanipun Rasulullah. Berarti nek kita menika ngomong utawi komentar ora apa-apa wong iki duwe daya tahan tubuh wong ingin. Lah wong Rasulullah mawon ngendikaaken ra entuk dicampur wong sing sakit karo wong sehat. Lah terus dhewe niku manut nabi sinten? Niki ngendikane Kanjeng Nabi sahih. Ora entuk dicampur wong sakit karo wong sehat. Di samping itu nah niki kisah niki dipun jelasaken ngangge perumpamaan unta. Dilarang juga pemilik unta-unta yang sakit untuk membawa untanya itu kepada pemilik unta-unta yang sehat. Terus unta-unta sing sakit kira untuk dimorke kalih unta-unta yang sehat. Sebagai contoh ketiga, pernah wonten tiang rumiyin berpenyakit kusta. Tiang kula ajeng baiat kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian Nabi mengirim orang untuk menerima baiat itu dengan tidak mengizinkannya memasuki kota. Terus para jamaah sami sampai mriki insyaallah kita jelas, kita faham bilih nalikanipun wonten anjuran saking pemerintah kita membatasi napa menika berkumpul, membatasi, menjaga jarak, nggih. Bahkan kita sedaya mangertos sak menika fatwa-fatwa para ulama, nggih. Ajeng mendhet rujukan saking pundi melih kita sedayanipun sepakat bilih ikhtiar manusiawi menika perlu, ikhtiar manusiawi menika penting supados napa insyaallah kanthi ikhtiar menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nebihaken kita saking wabah menika. Amin. Terus berikhtiar mencegah menika penting. Saderengipun mangke menawi sampun wabah menika menyebar, nembe kita nembe meraosaken betapa ternyata memang niki mboten bab ingkang saged dipun sepelekaken niku. Niki ingkang pertama. Dados sahih dalilipun mila monggo para jamaah sami niki wonten ing mimbar menika kula ngajak menawi panjenengan mboten wonten kepentingan ingkang sakalangkung penting monggo mending ten dalem rumiyin. Kita melokalisasi diri. Nek mboten wonten kepentingan ingkang sakalangkung penting medal saking ngablak nggih ampun medal riyin. Terutama menawi kita marani daerah utawi wilayah ingkang temriku sampun cetha kalih pemerintah netapkan niki niku nembe wabah. Rasulullah ngendikaaken mengke larangan keluar atau masuk ke daerah yang sedang tertimpa wabah. Ten nggih mriki dipun contohaken penyakit cacar. Niki satu contoh penyakit cacar. Nek sakniki nembe wonten wabah namine corona. Tahun 2002 niku wonten wabah naminipun SARS. 2005 niku wonten wabah naminipun MERS. Tapi mboten secepat menika persebaranipun lan mboten sekathah menika penderitanipun. Para jamaah sami rahimakumullah, beberapa wilayah ingkang sak menika sampun zona merah kita sedaya pirsa, Jakarta, Bogor, bahkan Solo sampun dipun zona merah. Dados monggo niki himbauan nggih. Ngatos-atos kita supados napa para jamaah sami kita menika mboten dados tiyang ingkang nyepelekke anjuran ulama, anjuran pemerintah, anjuran sinten melih cobi tenaga kesehatan. Kita mboten saged mbayangaken naudzubillah summa naudzubillah
ngantos-ngantos kondisi wonten ing Italia kados mekaten. Tenaga kesehatan rumah sakit sampun boten saged ngatasi. Saking jumlahipun pun bludak luar biasa. Padahal Italia menika termasuk negara Eropa ingkang tingkat pelayanan kesehatanipun terbaik. Paling sae sa Eropa, standaripun Eropa para jamaah. Ananging kewalahan sampun. Saniki nek tenaga medis nggih kenging keserang. Terus ingkang penderitanipun jumlahipun tiap hari ribuan. Kinten-kinten ajeng didekek ten pundi. Akhirnya berlaku hukum perang. Kalau wingi sampun wonten statement pilih. Akhirnya kami hanya melihat peluang. Umpami enten pasien cacahe 100, alate namung enek 50. Sing 50 niki dipilih sing nom-nom, sing kira-kira potensi uripe lebih besar, sing wis sepuh-sepuh ditokne. Nah, kita tentu ndedonga nyuwun dumateng Allah mugi-mugi mboten kados mekaten kahanan ten Indonesia. Walaupun sak menika Jakarta sampun ugi mulai kewalahan rumah sakit menika. Bahkan Wisma Atlet badhe dipun rubah dados rumah sakit darurat sementara. Para jamaah sami rahimakumullah, tentang bab larangan keluar atau masuk ke daerah yang sedang tertimpa wabah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang orang keluar dari daerah yang sedang dijangkiti wabah. Kita mboten dipun keparengaken para jamaah sami medal saking daerah ingkang temriku sampun wonten wabah. Dados mengki khawatiripun kita niku nggih mungkin dereng sakit, tapi penyakit niku mun nemplek ten awake dhewe. Nek kita sobo ten mriko pindah ten kota lain, kita badhe nyebaraken. Penyakit niki contonipun asalipun saking Cina, Wuhan, provinsi Hubei menika. Kita ngertos niku Desember. Kejadianipun Desember mulai muncul penyakit menika. Memuncak bulan Januari. Bulan Januari Cina wonten posisi ingkang paling inggil, lajeng bulan Februari sampun geser ten Korea. Pertengahan Februari sampun geser ten Iran. Nyebaripun. Bibar Iran kita pirsa piyambak Februari Arab Saudi sampun lockdown. Seluruh jamaah umroh dihentikan. Niku antisipasi. Pertengahan Februari kita sedaya mireng informasi ini. Akhiripun geser ngantos dumugi nyebar dugi Eropa, Italia. Sing paling parah niki sing kula sebataken nek jumlah negaranipun 110 lebih negara pun terjangkit menika. Ateges menawa jamaah. Nggih mergi tiyang niku tindakan medal saking daerah sing wabah metu ten daerah sing sehat. Akhiripun menyebar ten mriku. Mila monggo niki kebijakan kita, nggih, sikap kita, bijaksana kita. Nek mboten kinten-kinten penting sangat sementara ampun berkunjung ke tempat-tempat ingkang wabah. Nggih. Lan kita mungkin ngandani kali sederek kita. Nek misalkan mriku pun wabah, nggih sementara ampun terus nyebar ten pundi-pundi. Menika sabdanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebataken tentang hadis sahih tentang wabah cacar. Niki cacar. Rasulullah bersabda, itu adalah sejenis bencana atau siksa yang dikirim kepada satu golongan dari Bani Israel. Apabila ia berjangkit pada suatu negeri dan kebetulan engkau sedang berada di sana, janganlah engkau keluar dari situ. Janganlah engkau keluar dari situ. Sebaliknya, jika ia sedang berjangkit dan engkau berada di luar, maka janganlah engkau masuk ke dalamnya. Nah, menika sabdanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sami rahimakumullah, berarti jelas dasaripun para ulama
sampun menyimpulkan menika, mila monggo niki kesempatan kangge kita berikhtiar manusiawi, kita jalani lan ampun kesupen pilih doa menika dados senjata kita. Sak sampunipun ikhtiar manusiawi, kita rajin cuci tangan. Nggih himbuan ingkang sampun dipun rapataken kalih takmir niki monggo sareng-sareng kita laksanakan. Sering cuci tangan pakai sabun. Nggih. Cuci tangane nggih sing tenanan ngagem sabun. Lajeng kita sementara waktu mboten riyen berjabat tangan. Jabat tangan niku sae, jabat tangan niku sunnah, tapi menghindari bahaya niku langkung penting. Terus niki sampun dipun sepakati para alim, para ulama. Terus nomor 3, kita berikhtiar kanthi doa. Doanipun monggo ngangge bahasa napa kemawon saged, ingkang intinipun kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun tebihaken saking wabah-wabah menika lan mugi-mugi menika dados tunggalipun pepenget dumateng tiang-tiang ingkang mbok bilih saderengipun menika kathah nindakaken kelepatan, kita ngrumaosi kita mungkin salah, kita lepat enggal-enggal bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Enggal-enggal kathah istighfar. Lan doa menika ugi sakalangkung sae menawi kita lantunaken rutin. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika merintahaken zikir pagi lan petang. Ingkang sak menika sampun wonten bukunipun, wonten maksurat menika. Dipun waos ba'da subuh kalih ba'da maghrib utawi menjelang maghrib. Kita waos sareng-sareng mumpung kita tesih ten dalem menika berkumpul kalih keluarga. Kita nyuwun dumateng Allah. Ikhtiar fisik sampun kita tindakaken. Ikhtiar donga ingkang kita kedah kencengi ugi. Lan ingkang terakhir para jamaah sami rahimakumullah, kula pendhetaken saking sabdanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilih Rasulullah menika ngelem dumateng tiang-tiang mukmin. Awit napa urusanipun sarwa sae. Menawi piyambakipun tiang-tiang mukmin menika nembe dipun timpa kesisahan, piyambakipun bersabar lan menika lah ingkang sae. Terus kita mboten perlu panik para jamaah sami. Kita tetap ikhtiar, kita tetap berdoa. Ikhtiar fisik, ikhtiar doa kita jalani. Kita mboten tindak-tindakan riyen ten daerah-daerah lokasi ingkang dados wabah menika. Lan ugi bersabar kanthi kondisi menika insyaallah. Kita mboten mangertos dumugi wekdal menjang menapa. Perkiraan libur ingkang namung 2 minggu napa mengke dipun perpanjang napa mboten nggih kita mboten mangertos. Bahkan Cina niki kula cerita Cina niku di lockdown 1,5 bulan. Dados wiwit Januari ngantos dumugi pertengahan Februari. Mila para jamaah sami menawi kita sampun mekaten ngendikanipun Kanjeng Nabi, tiang-tiang bersabar niku tiang ingkang sae. Lajeng urusan tiang mukmin ingkang nomor kalih menawi pikantuk rahmat saking Allah, pikantuk kenikmatan saking Allah, ia bersyukur dan itu pun baik baginya. Dados syukur kali sabar menika dados sikap kita. Menawi kita nampi kenikmatan bersyukur, menawi nembe nampi pacoben arupi musibah kita bersabar. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring perlindungan dumateng kita sedaya. Amin. Lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal nyirnakaken wabah utawi musibah menika. Mugi-mugi kita insyaallah mangke saged menyambut Ramadan kanthi ibadah, kanthi bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kahananipun mugi-mugi sampun pulih kados biasanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.